Saya kayak ngapi ya. Astaga. Nggih, Umi. Oh, nggih. Niki cuma nonton alam pentas. Lah iya, nang ngendi to? Ten SD pundi niku garis gasian apa pundi ngoten? Kuwi nganggo lapak e adeknya so. Kafe tuh nganggo kambi SJK. Aku gak dewe. Mitek. Mitek ya ta. Kok nggo rapi ya meneh ya. Ya sing rapi ya ora apa-apa. Nganggo rapi ya. Nah, emang ora apa-apa tuh nggo rapi ya. Ya nek motrak. Iya lucu tapi. Kok aku mbah sih tuh. Kuda apa nih? Wes. Wes, oh ya. Kayak bingung deh lo. Kayak itu nunggu neng kono kayak. Kuwi nang kene ya. Pirang sasi? Setengah tahun neng. Setengah tahun kene neng ya. Ya paling nek. Oh, poso. Poso berarti petang sasinan paling. Rene mau jadi prof. Heeh. Enggak tahu best camp kene. Heeh. Ganti ya iki. Best camp wis apik. Dewi, apa bisa ya? Apa? Oh iya, apa bisa kuat lho? Mungkin apa di cek sih lah? Manut sih. Nek orang ini ya apa-apa sebenernya. Nek semen ya? Kita omongin tuh gak ngomong. Omat kan gak ingin sampai lalu. Alah, cak kaki lalan ya, Sa'i. Ini sampai air? Iya, ya sampai jambil di Sa'i. Esok aja lu nge. Aku tapi mah ngecetnya jalan. Nem iso. Engko aja lu ngono to. Anu, kapan anu engko? Yo. Kok sah siji ngambil sik. Mirin. Ya wis jane. Ben sik kowe til. Standar lu iki. Sok iki lho jangan mateng ya enak lho. Eh? Tak mateng enak lho. Oh, ta. Aku masih seneng nek pas kecut lho. Enak dhewe ya ini sih. Iya kah? Yang cetak. Sing cetak anu. Sing dhewe, kidul dhewe. Ning rongga. Nek mateng nanti kuning banget. Bisa gak bantu weh. Alam angkat di sini. Oh, oh dek, barang kalau casa sekolah nih. Casa apa? Casa. Ngapain tuh apa? Gini. Radio, pegang. Jadi alam bagian ini tidak gelo. Jadi ini sih. Pilu. Hmm.
Tergantung rasanya apa. Kita gendang freestyle jebul balik ke neng telek dan sikil ku kembali kan gak nyelek ngilai ra kok kok ngilai ki sing milok diwi ngorak lah mbok dibilang sama tapi ya cah jadwalan milok aku biasa nangani pas SD yo miloki pit ini ki tak warnai yo biru kabeh neng putih nganggo kompresor ya lo pat ya dengan itu ada wela biar tak cat kabeh ini saya tekan kono dibentuk-bentuk nah, iya, wih iso jebol. WA-mu lucu sih, Wak. WA-mu lucu. Dek, gue gak story toh. Tak WA tapi tetap centang siji. Iya, Tok. Ada di paket anak. Oh. Lah, tapi kok bisa update story malah. Lucu. Bo, ma, gue WA. Koncoku sik online tak WA mercenang siji kan. Tetap aja status iso. Telo iki barang no wis tak kandani til. Nang omah ra no. Video ta iki. Iya sih aku ngono. Mah lucu. Terus kau kirim lirik toh, bisa kirimi. Terus jaluk meneh. Oh yo, boh lagi. Oh ada tak? Jaluk meneh toh. Apa nih? Mau neng grup? Neng sore. Nah, aku rancak jaluk neng pisan toh. Beh, kandhan yo. Harus dikirim jaluk meneh. Nanti di anu si Sekar mau iki lu. Oh, ora. Merah railing aku, hati ora. Ya, apa ya no aku tu sailing mono. Yuk kasih mangkat tu. Siap. Ditalain rapi ya boh. Yo. Yang gue ada lagi. Tidak kan. Yo. Oh, ndak. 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 Apa turun nang omah? Jare bawa pengen budi dhewe. Aku mesti ora tau. Oh. Oh, jare nyar dhewe. Oh, wae. Yo. Dan. Jalan sapa? Ngendon. Tiapa Fadli? Jalan sapa? Kak Ndon. Kak Pak Jalan Ndon iki piye? Pak Donan siapa? Oh, Ndong tau. Ndong. Ndong. Kok Ndong? Ndong. Ndong, Ndong. Pak, buah. Yuk. Ndong, Ndong. Kasih, mangkat. Lur, coy, mangkat, coy. Ewa, gue yang telah ewa. Aku mah balik keneng, wak. Mah tak mudulanan, wak, wak. Awas, awas, awas. Gimana selopnya lu, cah. Lu gak yang nendangi. Aku nendangi, aku nendangi. Sekali nafsu. Ya tadi. Eh wis. Telak gedulan. Kudu apa kok sing kaya ngono iki? Wis yo aman yo bali yo. Wis siap yo mangkat. Goblok. Aja mledas kowe. Iki kene ngene lho. Eh nek. Eh, waktu aku yo ngepas nang tas. Tagihan kok ngapain sih nggo HP? Batune yo ra ono. Lah iya lho. Yuk, kasih ke. Mulai yuk.
Ya mangkat. Kasih.